Lajeng rangkepe gangsal kliwon manis pengpon wage. Petungane pripun Pak Kyai? Senin, papat, Selasa, telu, Rebo, pitu, Kamis, bolu, Jumat, 6, setu, sanga, Ahad, 5. Ora apal-apal, karo kepenake tembung sing mawa kepenak. Adma sine pat salup kebo pitu misah bolu nini jeman nemlunggunang tunga. Sagung para hadir kakung sono putri ingkang dhateng kinurmatan. Ngancik titilak soro adicoro candaipun adicoro ingkang kulalan panjengan sami nego-nego nuninji adicoro ma'idratul hasanah utawi sabdo domo pitutur luhur ingkang badhe kawedhar sabdo ake dening panjenenganipun Ustadz Dinul Kirom Romo Kiai Bagus Ulinuha. Dumateng panjenenganipun insya mangki sabadanipun ngaos kerso nutup kanthi doa dumateng panjenenganipun Ustadz Dinul Kirom Romo Kiai Haji Ulinuha sasono wekdal katur sacekawipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahiri subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Waqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Waqala aidan waqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas aqsus salam wasilul arham wad'imut ta'am wasallu bil laili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Allahumma keluarga besar Ranting Kalibagor Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU tansah kula banggakan ingkang tansah kula hormati saking pemerintah Kabupaten Kebumen Bapak Haji Arif Sugianto miwah dari kecamatan nopo tenis saking kelurahan ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Talasdoyo perangkatipun jenjang perangkatipun pamung perjanipun ingkang tansah kula hormati lan ugi sedaya jamaah Masjid Al Hidayah Kalibagor para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma monggo kula derekaken sareng-sareng menekung bojo ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kasunjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaat berkah shalawat aulan nas biyaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan barokah shalawat kula njenengan dipun paringi kali Kanjeng Nabi Muhammad syafaat benjang wonten kiamat. Allahumma ya rabbal isra wal mi Raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu gara-garane salah satu sebab musababe adanya Isra wal Mi'raj
niku janjane asline dengan beberapa alasan. Cuma salah sijine, salah satunya adalah sing jalari adanya Isra wal Mi'raj juga niku gara-gara salah satune gara-gara antarane bumi karo langit pada petentengan. Bumi karo langit pada bertengkar. Bumi karo langit pada padu. Dadi sing jenenge padu ora mung menungsa tok, ora mung bojo lanang bojo wadon tok. Gara-gara padu sing lanang padu karo sing wadon, suami padu karo istri, jebulet rong minggu sing bojo wadon meteng maning. Ya barokahe pad, barokahe pad. Patu gara-gara patu masyaallah bumi karo langit pada petentengan. Patu gara-garane akeh bapak ibu, bapak karo ibu patu ya gara-gara akeh sing lagi ngetren patu gara-gara beda pilihan istri matur nuwun bojo wadon marut matur karo bojo lanang mas nyong pilihane si A angger mas ora milih A ngomongi rasa nyoblos nyong kepatu gara-gara pilihan tapi bumi karo langit patune ora merga sing kaya kuwi kaya kuwe. Bumi karo langit patune kelas elit, bumi karo langit patune niku hebat. Sing dibahas juga penrolan ora ecek-ecek ora sing cilik-cilik nika. Sing dibahas napa? Bumi matur karo langit. Langit matur maring bumi. Sing jelas yang pertama matur adalah bumi ngomong maring bumi ngomong maring bumi neng ngomong langit langit ana khairu minka. Langit sejatine aku luwih apik ketimbang kowe. Sejatine aku lebih baik daripada kamu. Aku luwih apik ketimbang kowe. Langite matur bisane anu kepriwe. Langite ngomong kaya niku bumine jawab. Ana khairu minka, aku lebih baik daripada kamu sebab li'annallaha ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal anhar wal asjar wal jibal ghairiha. Langit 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 kulo aturin dingkluk disawang nang kebumen ana apa bil bilad ana negara wal bihar ana segara wal anhar ana kali bengawan wal asjar ana wit-witan ana pepohonan ana tetukulan ana bengkoang dan sebagainya wal jibal dan gunung-gunung. Nang bumi disawang katon indah suasananya ngisor jodok megopating regunuk gambaran indah luar biasa manggone nang kebumen lo gending nang bumi jetis nang bumi urut sewu nang bumi petanahan nang bumi alun-alun kebumen nang bumi karanggayam nang bumi Prembun Bengkoang nang bumi kabeh Allah nyetak bumi dengan berbagai nopo perhiasan zayyanani li'annallaha ta'ala zayyanani bil bilad Allah telah memberikan aku perhiasan nang bumi wujude bilad negara negara bersih negara cak nopo
cakepen cakar langit, gedung-gedung tinggi, bangunan sing endah manggone nang bumi. Langite emoh kalah. Li anna syamsa wal qamara wal kawakib wal aflak wal kursiya wal arasha wal jannafiya. Bumi kulo aturin dangak dengar nyawang duur nanggonku anak apa li anna syamsa wal qamar wal kawakib. Gusti Allah maringi nang tempatku sing nang bumi orang anak apa gue asyamsa wal qamar wal kawakib nanggonku anak serengenge nanggonku anak lintang rembulan nanggonku anak kawakib planet-planet nanggonku ana wujude kursi ana wujude aras ana wujude suarga ana wujude al-aflak cakrawala indai gaya kae Allah maringi aku perhiasan nang langit sing nang bumi urung ana. Bumi nemu kalah nang bumi langit sikinding kluk maning nang bumi ana apa wa fihi baitun yazuru wa yatufu nabiha al-anbiya wal-awliya wa syuhada wa salihin wa nasu ajma'in. Allah maringi wa fihi baitun yazuru wa yatufu nabiha nang bumi ana wujude tempat mulia sing dibangun karo para malaikat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallati bibakkata mubaraka bangunan sing dibangun karo malaikat bangunan tertua nang alam dunya sing diyasa oleh para malaikat wujude Ka'bah. Ka'bah niku dibangun malaikat. Zaman Nabi Adam sudah ada, cuma pada zaman Nabi Nuh alaihi salam ana wujude banjir bandang niku kabae remuk mungkari bangunan pondasi saja dibangun ulang oleh Nabi Ibrahim wa Ismail alaihi. Dadi sing aranane Ka'bah wis sabet jaman kuna mulane fawalli wajhaka satrul masjidil haram wong nang kono ana wujude Ka'bah inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallati bibakkata mubaraka bangunan tertua nang alam dunya sing diberkahi karo Gusti wa fihi baitun yazuru wa yatufu nabiha ana wujude bangunan tertua singgo tawaf al-anbiya para nabi wal aulia para wali wali Jawa wali Madura wali Ben ya kabeh pada ziarah ngrika asal dari umate Kanjeng wa yatufu nabiha al-anbiya para nabi wal aulia para wali wasyuhada para syuhada wal wasalihin wong sing saleh salihah wan nasu ajmain nganti masyarakat Kalibagor dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad pada kroyo-royo tindak teng Mekah Madinah. Allahumma amin. Bumi ne si bae jawab langit tek mau kalah bae ora gelem kalah ora gelem Baitul Makmur bumi kowe arep sumbar perkara Ka'bah diling-iling kencenge Ka'bah piancer-ancer nang langit pancerane karo wujude Baitul Makmur tempat tawafe para malaikat siang malam malaikat ora tau leren rino wengi malaikat ora tau prei mien nang dunya jaman corona Ka'bahmu sepi
begitu rame ibu-ibu Pangka pada mangkat nganah, ternyata pada muter karo tulanan HP selfie. Bonge teko. Halo guys. Itu sudah sampai di Ka'bah, rakyat tangan tol warisan guys. Gimungi. Nang Baitul Makmur siang malam yang arane malaikat ora tau leren, ora tau sepi, ora tau prei, maca tasbih, tawaf, muter. Tapi nang alam dunya kowe sumber kaya kowe bumi, mien zaman corona ternyata napa? Kita ngerti waktu zaman corona Ka'bah sepi. Sumber nang dunya nang Ka'bah, oh tidak bisa. Nang langit ana Baitul Makmur, tempat tawaf para malaikat siang malam ora tau leren, ora tau pre. Tapi kita wingi ngerti zaman corona ternyata Ka'bah zaman corona sep. Nggih napa nggih? Begitu rame sekalian HP pada dolanan setan gepeng pada selfie. Coba langit tema terkaya niku akhirnya bumi nenggolek jurus pungkasan. Pungkasannya apa? Inna khataman nabiyyin wa sayyidal mursalin wa habibar rabbal alamin fiya langit pungkasane para nabi, pamungkase para nabi, manggone nanggonku kene, manggon nang bumi, lahire nang bumi, dakwah nang bumi, berjuang nang bumi, predikat dadi nabi manggone nang bumi, tirakate nanggonku kene nang bumi, nganti seto wafat manggone nang bumi, dipendem dikubur dimakamkan nang jero bumi. Kekasih Allah piantun agung, kekasih pangeran, inna khataman nabiyyin, pungkasane para nabi-nabi. Sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir nang bumi langit, hidup nang bumi langit, dahar nang bumi, berjuang nang bumi, menegakkan agama Allah nang bumi, nganti sedo wafat manggon nang bumi, nanggonku kene. Ternyata Allah memberikan aku luar biasa piantun agung, piantun mulia, kekasih Allah kang maha mulia. Sapa baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi domong kaya gue langite brebes milik mulane mudun. Kenapa isin ora tu jawaban apa-apa maning? Karena isin bingung domong kaya kenang bumi, bumi pancen anak kanjeng nabi, bumi enten poro ulama, enten poro kiai, enten poro luar biasa piantun agung, terutama Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pungkasane manggone nang bumi, pungkasan poro nabi manggone nang bumi, bumi ngomong kaya niku, langit tecep kelakep bisane mung isin, nangis mulane mudun banyu mergane isin karo bum bareng isin matur dateng Allah, ya Rob ana mudhar ilal ardi, Gusti kula nlangsa, kula bersedih, kula isin ana mudhar ilal ardi, kula isin Gusti, kula isin maring bumi, bumi mulyane kayake kepanggon kasih jenengan, kula suwun datang penjenengan duh Gusti, benjang kapan kula suwun kanthi sanget, benjang kapan penjenengan ugi nyowanaken kekasih penjenengan tenggene langit kula mriki. Dadi aja mung bumi tok sing digawe mulya Gusti, langit kula niki nggih kepengin mulya, cuman pun sinten baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Allah maringi ngijabai penjaluke sinten langit. Angger siirane ibu-ibu, siirane ibu-ibu, siirane ibu-ibu, sayur slobor, sayure bayam, kali bakar berkah ayam tentrem. Ibu-ibu
bapak-bapak sirane gaya niki. Godhong garing godhonge klateng, raine glowing sikile. Lah iya, raine glowing sikile. Mulane sing siiran bapak-bapak mergani nyindir. Iya, wajah glowing perawatan sikile kaya wong derem. Alhamdulillah. Semoga-moga barokah. Lenggih masal anger bocah-bocah beda maning. Anger bocah-bocah godhong bawang, godhong merica. Ya Mas ya. Wis kadung sayang mung dianggep. Kali bawang kaline putrek, sing disayang matane. Ada sembarangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Allah ngijabai. Apa sing dadi penelangsane langit? Apa sing dadi ngrentesing manah langit? Mergane langit niku nelangsa. Punapa ta mirae ingsun nelangsa. Oh, prihatin waspokong mijil tuhu jahat tanpa karya senggang rinemeg ing Gusti. Langsa mulan itu murun banyu. Allah gawe bunga langit, Allah gawe seneng, gawe bombong langit. Langit aja nelangsa, aku ngijabe penyuwunmu. Nopo malam 27 Rajab kepengker dulu 1400 tahun yang lalu, Allah dawuh kepada Jibril alaihi salam, ya Jibril la tusabbih hadhil laila. Jibril kandani kanca-kancamu, kandanono batir-batirmu, la tusabbih hadhil laila, malam ini aja ana sing pada maca tasbih. Sing pada maca tasbih liren sedela, sing tugase sujud liren sedela, sing tugase ini itu liren sedela, hatta Izrail nganti Izrail liren aja njabut nyawa disit. Jibril ya matur, tapi nang kali bager sana sing cengep-cengep jor sedela iki. Pripun ya Allah? Jibril la tusabbih hadhihi laila. Lho nggih ya, ya Allah. Lajeng pripun? Jibril matur datang Allah. Aja atil kiamah ya Rabb. Apakah enggane sarep temurun wujude kiamat du Gusti? Pernahe para malaikat kon liren-liren kabeh, apakah arep teka kiamat? La walakin idhab ilal jannah. Jibril kiamat urung takasiki, selama nang al hidayah esi pada salat, esi pada ibu-ibu dolanan genjring hadro perlune solawatan pada maca maulid al-barzanji yang dikarang Syekh Ja'far al-barzanji, anak-anak kita maca simtud duror sing dikarang sinten al-habib Ali bin Muhammad al-habsyi sohibu simtud duror, bapak-bapak maca maulid ad-dibai sing dikarang Imam Wajihuddin Abdurrahman ad-dibai, kenal karo kanjeng Nabi gara-gara maca sirah-sirah nubuwah, gara-gara sirah-sirah nabawiyah, gara-gara maca maulid al-barzanji, gara-gara maca maulid simtud duror, gara-gara maca maulid ad-dibai, selama nang kali bagor esi pada seneng karo kanjeng Nabi, mengamalkan sunai kanjeng Nabi, sholat esi ngadep kiblat, sholat esi ngadep kiblat,
guyub rukun karo tangga, saling toleransi, akidah kecekel temenanan, bocah-bocah lare-lare wau sami khataman hibat. Allahumma selama nang kali Bagor esi pada menegakkan agamane Allah, kiamat urung bakal teka. Tapi aja bunga disit, kiamat gede panjane si rada ado. Tapi kiamat sing mesti bakal tekam bukapan, etungan menit, etungan jam, etungan dina, etungan tahun, etungan windu wolung tahun. Nopo niku wujude kiamat sugro, kematian kulon jenengan ora pandang bulu, ora pandang oke nini Mariati mergane si sugi mati ini mengkondingin ora. Ogie kaki Marsono le ya mergene sinom ora malaikat Izrail niku nyawang kulon jenengan tanpa pandang bulu. Nyawang Pakai Fauzin mergene si berdakwa nang Kebumen si mandan suwe si 35 tahun maning. Iya Pak Kiai Muslihuddin wong esih berjuang nang kali Bagor nggo bocah-bocah anak kita generasi masa depan. Pak Kiai Muslihuddin esih umur 45 tahun maning. Ulin wong urung bojo ya. Ya si mandan dawa lah ya. Lah kiye ibu-ibu wong esih ayu-ayu ya si 5 menit maning ya. Lah nggih ora pandang bulu Izrail kiamat sugro. Kiamat kubro kaya tekane Dajjal Ya'juj Ma'juj emang kaya wis ora samikiri, ora samikiri. Sing perlu dipikir adalah sing mesti bakal teka kiamat sugro, sing ora kenal waktu wayah, etungan jam, etungan menit, etungan dina, etungan wulan, etungan windu, etungan tahun, tahun ana wolu, windune ana papat, sasine ana rolas, dinane ana pitu, pasarane ana lima. Apa lapa ora? Dina pitu dinane pira? Dina pitu pasaran, dina pitu rangkepe gangsal. Kan kaya niku, dina pitu rangkepe gangsal, sasine rolas, wulane rolas, kan? Windune papat, taune wolu. Apa bae sing dina pitu? Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Jangkepe limang pasaran. Apa gue rangkepe lima? Wujude kliwon, manis, paing, pon, wage. Urut-urut nggih, Bu nggih. Kliwon manis paing pon wage. Kliwon manis paing pon wage. Mulane pake Muslihuddin ditanglete ke lare-lare. Pakai ae ana pana. Kula kepengen nandur jeruk, kira-kira ben panene mengko manis. Oke kepengin panene manis. Nggih, kapan pakai ae gampang. Setu kliwon ku minggune manis. Langge. Nek panene setu kliwon minggune manis. Kan kaya niku, Pak. Panen satu kliwon minggune tok jamin manis. Lah iya, dadi nek kepengin manis panen satu kliwon minggune manis. Wis ora bantah-bantahan mesti satu kliwon minggune manis. Begitu dipanen bareng minggu kecut kabeh. Kepripun Pak Kiai nyong ora ngomong jeruk e manis, nyong ora ngomong satu kliwon minggune manis. Gini apa nggih? Setu pitu. Dina pitu pasaran rangkepe gangsal. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Nggih Ahad nggih cara kula jenengan. Lajeng rangkepe gangsal, kliwon manis pengpon wage. Petungane pripun Pak Kyai? Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9, Ahad 5. Ora apal-apal, karo kepenake tembung sing mawa kepenak. Adma sine pat salub kebo 7 misah 8 nini jeman 6 lunggunang tunga. Adma sine pat salu kebo pitu misah wulu nini jeman nemlungguh nang tunga. Adma sine pat salu ahad lima senen papat selasa telu kebo pitu misah wulu rebo pitu kemise wulu nini jeman nem nini jeman nem jemua nem lungguh nang tunga. Setune sanga kliwon manis pengpon wage kliwon wulu manis gangsal paing sanga pon pitu wagene papat dina pitu rangkepe gangsal sasine rolas. Apa bae surah sapar mulut bakda mulut jumatil awal jumatil akhir rajab sadran puasa apit besar ngos rusura maning windune papat windu adi windu sengoro windu sancoyo windu kuntoro. Kemudian apal ya mas ya ibu nih ya ora apal ora apa-apa urusan yang nyong ya
ora setiap alakan. Ibu ini ngapalakan beramang bang lobo kuyah baik. Ya, ini urusan nih gula nih gue kali pak kiai mawon nika. Lalar tahun nih anak bira, anak bol, bolu tahun alip, tahun b, tahun simawal, tahun simakhir dan sebagainya. Etungan nih mung dina, etungan nih mung menit. Jadi ora pandang bulu, baru kayak ngaji. Kapan pun kulon jenang dipundut kali Allah sampun dalam mangke-mangke ini pun penaringono husnul khatimah. Allahumma manusia akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Biasane bakdo subuh dikir, biasane bakdo subuh, bakdo maghrib, bakdo isya pada eling karo Gusti Allah. Delalah Allah ngersaken kulon jeneng nanti pundut nyawane lagi pada eling karo Gusti. Manggana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah. Karena kunci ni swargo miftahul jannah la ilaha illallah. Allahumma lenggih barokai eling karo Gusti hatta Israel Israel liren sedela ora suwe sawetara nggih ya Allah kiamat badhe dugi ora lha wonten napa ya Allah idhab ilal jannah Jibril pe mangkat maring swarga nyang swarga dibuka lawangi swarga nangkono Jibril nyawang sesawangan indah maneka warna nangkono latare swarga ana wujude buruk kendaraan swarga cacahe arba'ina alfa burukin 40.000 buruk ayu-ayu manis-manis glowing-glowing lemu manis ayu gini lagi wong-wong swarga wujude penduduk arane buruk tumpakan kendaraan swarga ingon-ingon swarga arane buruk nangkono nopo manis-manis disawang disawang apik-apik ayu-ayu lemu-lemu gemoy-gemoy semok-semok buruk totalnya bira arba'ina alfa burukin 40.000 cacai tapi ono kaelokaning cerita ngopo diantara 40.000 buruk ada satu buruk beda kang liane liane pada bunga deweke susah liane pada nguyu lakak-lakak ketawa bahagia deweke kayu nandang sengsara liane pada seneng bunga bombong deweke merengut besengut njaprut liane pada gemuyu lakak-lakak dewekan langsa nangis drodosan netes elu kebes cendol liane pada bombong deweke susah liane pada seneng deweke sengsara liane pada lemu-lemu deweke geringe-geringe karo nyawang nyong pelecehan banget liane pada seneng deweke sengsara liane pada susah liane pada bunga deweke susah liane pada seneng guyu lakak-lakak deweke kayong lah menderita takoni karo Jibril buruk kowe kenang apa tening beda kang liane liane pada bunga kowe susah liane pada guyu lakak-lakak kowe menderita liane pada guyon-guyon kaya pada pelayon nang swarga seneng bombong menikmati swarga kowe malah kayong japrut ditekuk wajahmu ditekuk kayong njaprut besengut nyeluntrut kenang apa buruk liane pada lemu ku dewekan gering kurus nang apa buruk buruk ke matur datang Jibril ya Jibril kulo niku urung bisa ngrasakna endah ing kasuwargan sebab apa buruk mripat kulo niku urung marem selama kulo dicetak nang swarga 40 tahun yang lalu 40.000 tahun yang lalu kulo niki dicetak nang swarga niki dereng bisa merasakan endah ing kasuwargan apabila Jibril mripat kulo dereng kapethuk dereng hanya wang netra kulo dereng hanya wang wujud dan kekasih pangeran kang moho murah kang moho mulia sopo buruk omarun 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 sidna nabi omarun wajamil wajamil
sayyidina nabi wa jamil qamarun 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 sayyidina nabi rasakna endah ing swarga kaya ngapa iya nang swarga seneng nang swarga bunga paribasan bombrong keton mencorong nyluntrut keton patut mergane swarga hawane endah kaya kiye Jibril. Tapi Jibril nyung urung bisa ngrasakna bahagia apabila rindu saya belum terobati. Penyakit sing paling langka tambane adalah penyakit rindu. Katanya rindu harus bertemu. Jere tapi nggih, nggih, nggih. Mulane nangis nang swarga kaya kaya temen rasane nang swarga Jibril. Bunga ora bunga, telangsa isine rindu nahan kangen kaya kiye. Ya, kowe rindu karo kekasih Allah Rasul Muhammad. Nggih Jibril, dibeta medal sinten? Malaikat Jibril mbeta buruk sing nelangsa niki digawa mangke-manggenipun dados titianipun anggenipun mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma. Loh, akhirnya malaikat Jibril kali buruk niku mandhap teng ngalam dunya panggih manggihi Kanjeng dibengok saking dirgantara dibengok saking anggegono Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di wa dhammi hum min adh-dhambi wa ghafaru dhunuballah wa dhammi hum min adh-dhambi wa ghafaru dhunuballah tibung karo malaikat Jibril Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi suali ummati ba'di wa sammihum min adh-dhambi wa ghafaru dhunuballah assalamu alayka ya rasulallah ahlan nubuwah kum ya Rasulullah berdiri lek waktu itu Kanjeng Nabi lagi dipuruki kali Jibril Kanjeng Nabi teng Baitullah wakil teng Hijr Ismail lagi rebahan mulane Jibril matur kum ya Rasulullah berdirilah wahai Rasul Kanjeng Nabi ngendika ila aina ya Jibril aku supaya ngendi Jibril apa aku tang multazam apa nang rukun Yaman apa nang bi'ru zamzam Jibril matur datang Kanjeng Nabi ila rabbika duh Kanjeng Nabi jenengan mboten badhe sowan tang multazam mboten badhe tang rukun Yaman mboten badhe tang bi'ru zamzam ila rabbika tapi panjenengan bakti sowanaken dateng Gusti Allah dateng pangeran sira Allah subhanahu wa ta'ala akhirnya
Kanjeng Nabi nderek mawon, mudhunlah sinten malaikat Mikail nggawa saking swarga pokor kencana, banyu saking swarga untuk mengoperasi Kanjeng Nabi, dibedah dadane ngantos perutai Kanjeng Nabi, dipundhut atine, disucikan oleh dua malaikat, dibersihkan dengan toya swarga, dengan air surga, diwadai karo pokor kencana, isine banyu swarga. Mulane Kanjeng Nabi orang duwe penyakit hati, bersih sih orang duwe penyakit hati, mereka niti resiki karo molo ekat, anger niki rusak sekape melu rusak wujude hati. Mulane Kanjeng Nabi badhe tindak dikanjeni malaikat, dua malaikat niku dibedah dulu dadat ne Kanjeng Nabi, dipundhut atine Kanjeng Nabi, disucikan dengan air swarga sing diwadahi karo bokor kencana, isine toya swarga. Mulane Kanjeng Nabi orang duwe rasa drengki, iri, jail, metakil, beda karo kula jenengan. Kanjeng Nabi orang duwe iri, beda karo Kanjeng Pardi. Nggih, Kanjeng Nabi orang duwe iri drengki, Jeng Nabi beda karo Kanjeng Pardi, beda karo kulon jenengan. Tanggane tuku kipas angin, kulon jenengan sing muter. Tanggane tuku panas, tuku kompor, kulon jenengan sing panas. Nggih. Tanggane tuku apa-apa ngingutu yo apa ya. Kulon jenengan sing panas, mergane iri dreng. Mulane nganggo blangkon warnane ireng, maknane iri dreng ki mboten pareng. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang. Alumni niki. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus. Le. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas jebol. Allahumma iya. Mulane wong gemien orang dulu ketika sore-sore ya, urung ana HP, urung ana apa lah, daripada turu bareng asar, barokah turu orang maksiat betul, gara-gara turu orang nyolong peleme tanggane iya, gara-gara turu orang nyolong bebek ke ayame tanggane betul, tapi orang kabeh waktu kenanggo sangu turu, diantaranya bareng asar karo bar subuh. Bar subuh naumus sobah yurisul fakro, turu bar subuh marai dadi gampang melarat. Allahumma sing nomor loro, turu bareng asar ngarepi maghrib kok turu kowe marai dadi gampang bingung, gede nek ngapunten dadi minger kiblate dadi gampang set lho, dadi gampang minger kiblate, dadi gampang geseh niki mergane ilang pikire. Orang ngendel takoni bocah kok bareng asar turu tangi jam setengah pitu kowe langsung pada cekelane anduk atus mangkat sekolah. Ngono bareng asar tangi jam setengah pitu wengi bar maghrib tangi langsung pada maring kamar mandi atus pada nganggo seragam mujarujare esok binyong tes turu kita tangi jarjare esok jebule nek si jam setengah pitu bar maghrib kowe lah kenang apa ibu-ibu jaman krihin ngarepe maghrib aja pada turu tapi pada cekelan sirae tanggane petan. Ilmunya yang kita ambil apa maknane petan, maksudnya wong sing apik sing pada petan pada metani awake dewek. Mulane wong petan goletane telu, siji goleti tuma, loro goleti kor, telu goleti lingsa. Lho tuma maknane masyarakat Kalibagor kon pada tuma, metani awake dewek dengan cara eling waktu sing lima. Ben ngapa ora sombong, maksudnya kepriwe. Contoh ibu maring Kebumen kota ngoleti tempat perawatan ben glowing wajahe, nganggo skincare sing regane 12.500.
nganggo nipen sing warna ireng. Lah, nganggo ini itu wah ayu. Urung ibu nenek walaupun kaya ngapa tetep kepengin tampil cantik. Sing lanang pengen ngejar sing wadon mangkat kondangan ibune gopruk bar subuh dandan patang jam. Meneng nganggo benges abang-abang api kurang abang ya karo godhong jati diperesna kene wah mripate nganggo soft apa Mas? Softtek. Softland. Ikane mripate nganggo softland. Anggo softland urung kene ning nganggo apa alis-alis mata kene ya Allah kaya kelabang ngene set. Bulu mata mangke karo kawat bendrat ngene semua salah. Ayu begitu kita sujud wajah yang kita muliak-muliakna, wajah yang kita rawat are mangkat kondangan bidandan 5 jam ora rampung-rampung, ternyata begitu sujud yang kita damba-dambakan ayu cantik kaya kiye, ternyata sing luwih dhuwur derajate adalah bokong. Ujung-ujungnya sing menang ya bokong. Ki maknane ora kena sombong. Dimulyak-mulyak nanti perawatan nganggo bedak ini itu bedak salisil templek-templek na bedak ya apa? Bedak Viva kayak sing kuning kayak bedak sajen. Ditemplek-templek nabi ayu mbak ben cantik nduk begitu sujud ternyata tidak lebih rendah daripada wujude bokong-bokong lewe duwur ketimbang sira. Maknane diantaranya maknanya adalah ora pareng som mulane kon tuma eling waktu sing nomor 2 kon pada koreksi awake dewek-dewek aja seneng ngoreksi uripe wong. Sing nomor 3 wujude lingsa eri-elingo karo kangku wasa. Allahumma panggih kali Allah nampa 5 wektu sedina se. Misalnya Pak Lurah dapat perintah dari Pak Bupati, perintah penting dari atasan. Tapi sing paling penting, paling perintah paling penting adalah ketika sing diperintah niku menghadap kepada sang pemberi perintah. Kalau perintah biasa, perintah penting tapi biasa, cukup lewat WA, lewat surat perintah sudah perintah. Tapi nek banget yang penting. Penting urgen adalah ketika sing diperintah suruh menghadap kepada yang memberi perintah. Lah sing bab kaya niku adalah perkara salat. Nabi Muhammad dihibur karo Gusti Allah memberikan sesawangan indah warnane lagi mangkat karo Jibril breng-brengan mambune harum gandane wangi. Jibril kisi mambu apa kayung wangi temen kayung mambune gandane arum lir kembang kerpu dewa daru ambune wangi ning kayung ini ki angger nang kebumen ki urung anap Jibril ki nang kebumen paling polia wujude ya minyak nyong-nyong minyak kenzo, malaikat subuh, minyak ini itu, jafaron nisik dan sebagainya. Kenyung urung ngerti, ke mambu ini banget enak. Kenapa apa Jibril? Kenang dunia urung anak Jibril. Jibril matur datang. Jeng Nabi Muhammad, duh kanjeng Nabi, niki adalah pralambang bau mulut umat panjenengan teng kebumen sing kepripun sing anggone nang alam dunia obah lambene obah tutuke obah lambe ututuk kulon jenengan mergane siji eling karo Allah nomor 2 eling dateng jenengan lantaran maca selawat niku diubur kalian malaikat Jibril. Jeng Nabi niku seneng oh ngono mambune wangi ini kaya kiem besok jedul kang ora-ora mahsyar jedul teng alam kubur tengal saking alam kubur teng ora-ora mahsyar mambune breng-brengan gandane arum wangine semerbak kena dititeni okae kang alam kubur njedul nang ora-ora masar okae oh ya kae nini parwen kae oh mambune wangi oh mergani menang al hidayah seneng pada dolanan terbang perlu ni solawatan oh mulane gandane wangi mergani seneng solawatan seneng maca Quran seneng eling karo Gusti Allah.
paduk sapaduk tutuk omongan nikulun jenengan keluar kata-kata yang indah kepadu kejengkeng kerungkep kata-kata ne ora sing sikil papat metu kabeh. Napa elinge karo Gusti Allah omong sa omong niku nggih omong sa omong besuk kena titi-titeni tutuke gandane arum gandane wangi mergane masyarakat Kalibagor Kebumen pada seneng zikir pada seneng sholawatan Allahumma dihibur kali Allah lantaran Jibril panggil datuk Allah nombok sholat kang limang sholat kang limang nangkono isine adalah doa-doa dan sholawat sholat kan ngeten doa-doa dan sholawat nyuwun dateng Gusti Allah lantaran sholawat dateng Kanjeng Nabi berarti doa itu penting addu'a silahul mukmin doa adalah senjatanya wong sing beriman nek wong Jawa ora mawi nguyai perkara donga banget yang kental donga Jawa oke donga Islam siap donga niku sing dilafalkan karo donga sing disimbolkan mulane dadi wong Jawa aja gelem dadi tamu nang negarane dhewek aja gelem dadi tamu nang desane dhewek sinten wong Jawa ibune takoni karo putrane bu kang ger 4 bulanan ibune hamil sigawe apa tumpeng tumpeng maknane apa embu kang ngarep tunggulan gawe kupat iya karo lepet si maknane apa embu aja berisik bocah aja berisik geri mangan-mangan ngono iki gue dadi jenengan kelangan jawane perkara donga mulane wingian lare diruwat tanglet mas ruwat si maksude napa ruwat kuwe ngilangi barang ruwat ayo gue iya kan jere ceritanya dubru berkara bedara kala bedara kala maknanya apa bedara kala kala gue maknanya waktu wong gelem ora gelem dubru berkara waktu ujoko wingi wis setor bang ngesuk setor maning dubru berkara waktu jenengan ngaji ya genti dinane jenengan orang ngaji ya maju sore jenengan sholat ya genti tanggal jenengan orang sholat ya genti tanggal kuwi jenenge dubru berkara waktu garin jenengan gelem disetir apa nyetiri waktu jenengan sing ngatur apa gelem diatur nang waktu kan kaya niku nggih pak bedane nggih mungkin ya mulanya duper berkara kala kala artinya waktu jenengan sholat ya genti dina orang sholat ya genti dina pada baik melaku tetap melaku waktu ini doyok-oyok karo waktu karin jenengan kepriwe urip waktu ini tinggu sing ngapik apa sing ngalak monggo mulanya gelem ngatur apa gelem diatur kan begitu kacake mung kaya niku Bu dadi wong kuwi gelem diatur apa kepegelem ngatur sing apik ngatur ngatur waktu memanajemen waktu waktu kiye salat kene kerja wektune maning salat maning hiburan ya penting lah maring kana ben payu bakule maring endi lo gending ra masalah tapi sing eling wak waya sendekala aja turu ini itu dadi memanajemen waktu mulane bedane mung siji gelem diatur apa gelem ngatur gelem diatur nang betara kala tegese gelem diatur nang waktu gelem diatur waktu ngono maring mall ora eling waktu ki diatur nang waktu berarti jenengan mlebu mall mangkat jam 8 esuk jebule tekan maghrib ora kerasa duhure bubar ngasare ilang berarti diatur nang waktu kare kita kepriwe gelem diatur apa gelem ngatur kacake mung niku gelem diatur nang bedara kala nang waktu mergane apa salat ya genti waktu ora salat ya genti waktu ngaji ya genti waktu ora ngaji ya genti waktu nulung wong genti waktu ora nulung wong ya tetep genti waktu waktunya tetap berjalan menit tetap mlaku jam tetap mlaku dinane tetap genti taune tetap genti mulane monggo lah dadi wong sing gelem ngatur waktu aja nganti gelem diatur karo waktu mulane ngilangi betara kala kala artine waktu kalau niku artine waktu wanci wayah niku kalau mulane ibu-ibu anak pira diruat oke ya gue anak siji tok lanang apa jenenge
Ontang anting, anak si citok wadon, jenenge unting, unting, anak loro lanang kabeh, uger-uger lawang, anak loro wadon kabeh, kembang sepasang, anak sing paling angel niku nek anak loro angel kabeh, nggak sing angel baku nggih. Lah anak loro lah nang kabeh, anak wadon wadon loro wadon kabeh, nggih kepenak, sing angel niku anak loro angel kabeh. Anak loro angel kabeh insyaallah semoga-moga anak-anak kita dadi sing saleh-salehah. Allahumma nyuwun datang Allah Gusti ningkan aku le diruwat ngilangi ruwet donga niku satu yang dilafalkan jenengan donga ya Allah ya Rabbi ya Rabbana niku donga Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika sholawat munziat nek cara santri sugian Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha cara santri-santri sugian Mbah Mustoli Badawi nggih sugi sugian masyaallah guru-guru kita ngajarkan ijazah nggih nomor 2 doa yang dilambangkan ibu hamil patangulan pitungulan gawe kupat. Kupat maknane apa, Bu? Wong dongane kepengin landep ya salah satunya dengan cara kupat. Kupat siapa? Dadi wong aja gumedhe, mulane kon padha kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Aja merasa paling bener dewek, wong sombong niku di kelas. Pokoke napa? Wong sing apik niku wong sing napa? Rendah hati lantaran ngaku nilu putengi wong sing apik kerebutan lup luput ora rebutan ben rebutan luput mulane kupat ngaku ngaku lepat tambane lukep napa lepat kaluputan ting ngapura karo Gusti mulane kupat telu siji kupat lepat loro kupat cinta telu kupat selamat kupat lepat sapa ngaku lepat lepetan ting ngapura karo Allah kupat kupat cinta sapa ngaku lepat dicintai karo Allah kupat kupat selamat sapa ngaku lepat selamat dunia nih selamat akhir rate siji donga lantaran simbol nomor 2 sedekahan al yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah mental mental pahlawan mental mental dermawan sing angel ke mental mentale mental dermawan akeh wong sugi mentale melarat apa anak anak motore telu anak BLT ribut kue wong sugi mentale mental melarat sing apik wong melarat mentale mental sugi maksudnya kepriwe kita mampu kita ora mampu tapi ana sing luwi ora mampu kita saling tolong menolong bantu wong dalam keadaan lapang wajar sing angel pada-pada sempite tapi bisa ngrewangi wong yang sing angel apane mentale mentale mental tetulung mentale mental dermawan as-sakhi qoribun minallah qoribun minal jannah qoribun minanas ba'idun minanar wong sing dermawan kaya masyarakat Kalibagor qoribun minallah qaribun minal jannah qaribun minan nas ba'idun minan nar perak Allah perak swarga perak menungsa kanca batir ba'idun minan nar adoh saka geni neraka Allahumma apa maning mas pin ibune misale ngruwat tumpeng cacap itu segegol segal giling cacap itu kemudian jajan pasar sakumlite pitu maknane apa kulon jenengan lagi gayu pitulungane Gusti Allah tumpengnya pitu ake temen pakulin siapa baik cici tumpeng selamat loro tumpeng robyong telu tumpeng untup-untup papate tumpeng tepak kebo limane tumpeng kendrit nomor 6 tumpeng urubing damar nomor pitune tumpeng isi sak lawe tumpeng golong sak kumplite jajan pasar sak kumplite dan sebagainya niku maknane dungo nomor loro maknane adalah sodakowan nggih singarane sodako daful balak wal amrod yang namanya sodako penolak bala penyakit bakal lunga pakaji kula pengen diwarai apa mas Ulin carane wong sugih carane wong sugih nggih telu tambahane siji napa niku siji donga loro usaha nomor telu tirakat nggih nomor papat sodako nggih nomor siji donga nomor loro usaha nomor telu puasa nomor papate sodako ditutup karo sodako ana sodakoane ngeten Pak Haji ya kula njaluk duit teparingi tak paringi tapi nyung mboten duit Pak Haji kula nyuwun ilmune mergane ilmune kena nggo golek duit ya siji wujute napa donga loro usaha telu
puasa tirakat gendur tapane papate sotako kuncine wong sugi limane orang dalam limane orang dalam siji ndonga kon padha nyuwun dhateng Allah bakda subuh sing diwaca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 1:29 duha sing diwaca waqiah yang recara wong kuna li nyebute niku wong Islam lagi nyupang niki ketone niki nang kuping kaya mandan teneng mandan miring temen kalimate wong Islam lagi nyupang wacane waqiah nyupang nyuwun marang pangeran temenanan ku nyuwun datang Allah gampang rezekine donga loro usaha usaha semampu-mampu kita kita bisa niru usahane tapi tidak dengan rezekine mulane semampu-mampu kulon jenengan nomor 3 tirakat puasa angger donga niku nyun Allah datang Allah nomor 2 usaha niku nomor 3 tirakat tapane apa tapane puasa wetone dipuasani ya Senin Kamis jere dilakoni sing nomor 4 ditutup karo sedako luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok maksudnya kebriwe contoh umat dipager kaya ngapa dipager dhuwur kaya ngapa tapi sing duwe umah mentale mental medit mentale sing angel ki mentale Bu umat pager dhuwur kaya ngapa mental mental medit beda cerita wong desa wong biasa wong ora pati sugih nang ngarepan umar mbuyung godhonge apik wowohane gandul pada wo jeruk pada wo apa-apa pada wo tapi sing duwe mah mental mental memberi mental mental sedekah hebat wong liwat ngarepan ngerti ana pelem rembuyung pelem apik kuning-kuning gemading apik ayu-ayu wong liwat kang kabeh wae colong apa yu colong jejere sing dicak ngomong aja ngapa nyolong wong jaluk beti wei kenapa sing duwe umah mental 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 seneng sedako dadi diayomi akeh sing padha ngayomi mulane diayomi karo tangga teparo ngaten beda walaupun umah kaya ngapa gedhe dura kaya ngapa tapi mentalnya mental babar blas ora gelem sedako ora gelem dono wewe medit bakhil medit kaya pil kudanil wong liwat ngarepan omah apik wawane peleme godhong ijo royo-royo apik wawane liwat kang colong wae yo ayo colong bae wong e medhit iki niku berarti disepelek nang karo tangga te paro gara-gara medhit beda nek wong seneng sedekah ngapa nyolong mira-mira ora nambahi dosa wong jaluk bedu wae kan ngaten berarti nopo pager mangkok lebih kokoh daripada pager tembok mentale sing angel mentale mental seneng dono wae mulane ndonga loro usaha semampu kita nomor 3 tirakat gentur tapane usaha tanpa tirakat ora dadi usaha tanpa puasa ora dadi mulane batin dipageri menor kampung dikupek pikire lantaran puasa eling kenapa kon puasa weton kon eling eling karo Gusti Allah wong nek akeh puasa nek akeh elinge nggih napa nggih akeh elinge gampang ditulungi karo Gusti kan ngaten nggih Bu nggih nggih mulane satu ndonga loro usaha atul apalah balon atul apa terserah usaha kita semampu kita nomor 3 tirakate tirakat aja karepe langsung kaya mangan lombok langsung pedes mboten wong tirakat kadang kala wong tua tirakat anake sing panen wonten mereka ni tirakat kaya tanduran tanduran kulo nandur ora kudu kulo sing panen pengen langsung panen ya nandur ya nandur nang rumah makan nang bakul buah nang langsung sing karepe instan tapi ndak kepengin larang regane jangka panjang misalnya kaya wit jati kakine sing nandur putune sing adol kakek nising nandur putu nising memang gue sanggup put putu gue sanggup putu buy buyut warisan lemai mung semene tanduri bae gue sing putu A lemai sing putu B wit-witane tapi kan witane sing cati angsana keling gue sing larang-larang luar biasa kan ngaten dadi wong tua jakarepe kaya mangan lombok langsung tirakat kepengen langsung panen ya kayak mau ibu lo matur ayo pada maca waqiah insya Allah tinggal gampang rezeki ini keresane Gusti Allah ibu ini nempuh nah asule nyus bola balik maca waqiah dan ya orang suki-suki ibu ini semaca pirang tahun ya nembe rong dina
Orang dina kepengen sugih. Pal rezeki niku 8 tahun. Pal rezeki niku 8 tahun. Rezeki munggah 8 tahun, rezeki mudun 8 tahun. Pi gunane golek bojo, golek bojo. Ah, jadi ngelak. Yang kula ngenteni kawani bukak. Ya, pal rezeki niku 8 tahun, 8 tahun munggah, 8 tahun mudun. Padahal wong santet-santetan, santet-santetan pale 8 tahun. Bulan aja gampang seneng santet sa retan uli dendam niku 8 tahun, 8 tahun rezeki juga begitu 8 tahun munggah, 8 tahun rada mudun. Ki pentinge jere kon pada nyaleng-nyalengaken cara wong guna tandur ini nggo ngapa? Rezeki munggah 8 tahun, rezeki mudun 8 tahun lha gunane bojo, gunane apa? Gunane bojo neng sing lanang lagi mudun sing wadon. Rezeki lho Bu, aja sing lanang mudun sing wadon munggah. Maksudnya lagi rezeki maksudnya ngayaniku, tapi niki pembahasan sing rada jero ning mboten kula terangaken. Gampang nginjang. Ki jenenge trik pemasaran Pak Kyai. Trik pema saran salah nggih niku, tapi niku memang 8 tahun perkara santet-santetan pun niku 8 tahun bulane aja gampang dendam karo wong mergane niku cangkan niku godung tahun belum ten kepripun jenengan ngantem karena melu ngantem karena ngantem terus selama 8 tahun arif nggih bulane aja gampang dendam walaupun Quran juga mengatakan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha memang dendam kena dibalas karo dendam elek tiap balas karo elek iya tapi Gusti Allah niku ngersakan kaya niku nggih tapi Kanjeng Nabi mboten ngajarakan sing kaya niku secara prakteknya kenapa nek dipraktek nah isine mung balas dendam ora rampung tapi Kanjeng Nabi mengajarkan faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah barang siapa memaafkan berbuat baik pada mereka sing jenenge menang sing kaya niku memaafkan berbuat baik kepada mereka niku sing menang sing kaya niku kudu siapa sing bisa mata ini ora sing menang sih kok menang lawan rasa hawa nafsu niku wong menang faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah barang siapa sing memaafkan ke wong menang iki mergo bisa nglawan nafsune dhewek faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah barang siapa memaafkan Gusti Allah nyapaken ganjaran gede wong sing menang dunya akhirat Allahumma masyarakat Kalibager dipun tetepaken iman islami kathah rezekine berkah gesang lan pejai benjang barengan ingkang husnul khatimah istiqomah ibadah saketan benjang murafaqah fil jannah Allahumma bibarokatil fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara ingkang kebarang mimpin donga pamungkas kula pasrahaken kali pembawa acara. Monggo nggih Pak, aturan pembawa acara untuk memberikan waktunya wekdalipun kagem Mbah Yai kang mimpin donga penutup wekdal saha panggenan kula aturaken sacekapipun. Donga kriyen nggih monggo nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Pripun? Teras. Ngaten. Nggih, mboten apa? Mboten apa? Nggih. Kula ndonga jenengan ngamini mergane sing landhep niku dongane panjenengan sami nggih nggih. Kula sakete mung nyenaken dhateng Allah jenengan ewang-ewang kula ngrewangi kula nggih nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Ya Rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa tuhriina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tawaffaq bi al-jami' wa jami' al-hajj wa tutahhir wa tansha wa tarafa ya Allah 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 ya All
hasanah wa illa kabulah warahamna wa kabulahna minal khusirin Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama Allahumma inna as'aluka salamatan fi dinina wa afatan min jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan wa barakatan fil madina wa rahmatan 'indal madina wa maghfiratan ba'dal madina Allahumma habib 'alaina fi sakaratil madina wa najjina min annar wa min azab Allahumma katra kita suki sapi suki pari suki sapi suki pari Allahumma katra kita suki lepek suki pari Allahumma kubatuk petisan yang nang bisa lewat Allahumma kubatuk mungkul kali balgoro kebumin minari manau selamat mulia dunia akhirat pejuang dunia lan akhirat bahagia dunia lan akhirat atahiyatul mubarakatuh salawatu taibat lila salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Tabatullah pangapunten wallahu ma fiqil hamdarik. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.